Bismillahirrahmanirrahim, surat Yasin Makkiyah, tunte surat Yasin Makkiyah. Au illa qaulahu, maksudnya Makkiyah bangsa periode zaman Rasulullah tesih teng Mekah. Au illa qaulahu, utawa kecuali dawuh Allah Taala wa idza qila lahum anfiqu, al ayat niku. Au madaniyatun, utawa sebagian ulama darani surat Yasin bangsa napa? Madaniyah. Isnatani iku loro wa samanun lan 80 apane ayatan ayat. Jadi surat Yasin kabeh berjumlah berapa? 82 ayat. Bismillahirrahmanirrahim, Yasin. Ya, semua ulama mana Yasin itu mana nama lain dari Rasulullah Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Meskipun secara ikhtiyat, secara hati-hati, mufassir biasanya bilang Allahu a'lamu bimuradihi bi. Allah ta'ala a'lamu dat sing pirsa bimuradihi kelawan kersane Allah bi iklan Yasin. Tapi kita tahu secara ahwalul ulama, ya saya ulang lagi, kita tahu secara tradisinya ulama tetap mengatakan Yasin maknanya ya Muhammad. Buktinya terusannya apa? Innaka laminal mursalin. Innaka ke siapa coba? Ke Nabi kan, Nabi Muhammad. Berarti Yasin, wahai Muhammad, kamu adalah mursalin. Apalagi ada istimal yang sudah konsensus seluruh dunia. Misalnya sholatullah, salamullah ala toha Rasulillah, sholatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Jadi makanya saya berkali-kali bilang, saya pernah ngisi pengajaran tafsir di Madura juga bilang gitu. Ada disiplin ilmu tafsir dan itu kadang ketatnya ikhtiyat. Ikhtiyat itu hati-hati. Sehingga tetap bilang Allah a'lamu bimuradihi bidzalik. Tapi meskipun demikian, ada konsensus masif dari para ulama yang menggunakan Yasin Toha itu untuk Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Karena secara siyaqul kalam pasti demikian. Misalnya di juz 16 ya, surat Toha itu ya, 16 ya. Toha, ya Muhammad ma anzalna alaikal qur'ana litasqa. Coba kalau Toha ada artinya Muhammad, lalu siapa? Ada kata ma anzalna alaika apa? Coba sekarang Toha ganti ya Muhammad kan pas ya Muhammadu ma anzalna alaika al-Qur'ana litasqa. Jelas ya? Secara siyaqul kalam Toha menunjuk siapa? Muhammad, karena tulisannya ya coba ya. Toha diganti kata Muhammad. Ya tentu diganti secara makna. Ya Muhammadu ma anzalna alaikal Qur'ana litasqa. Yasin juga ganti aja. Ya Muhammad, demi Quran yang hakim, innaka ya Muhammad laminal mursalin. Sehingga meskipun mufassir secara disiplin ikhtiyatnya, kehati-hatiannya bilang innaka laminal apa? Allah a'lamu bimuradihi bidzalik, tapi secara ahwalul ulama tetap Toha dan Yasin adalah ismun min asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kayak apa? Kayak tadi apa? Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Jelas ya. Jadi antara istimalnya ulama itu beda dengan keikhtiyatan mufassir dan tentu kita milih yang istimalnya ulama. Karena itu lebih gampang supaya kata alaika khitab itu kena apa? Kena mukhatabnya siapa? Siapa? Terus ketiga, kata Ibnu Jarir At-Tabari, nggak mungkin Allah mengkhitabkan sesuatu dengan sesuatu yang nggak bisa difahami. Karena orang Arab dan zaman itu faham Yasin adalah Rasulullah, Tuhan adalah Rasulullah, sehingga ada khitab itu. Buktinya orang kafir zaman itu nggak pernah menyoal gini. Muhammad katanya Quran itu indah, mudah difahami. Ternyata ini ada lafaz-lafaz yang kita tidak paham. Nyatanya orang kafir tidak gugat seperti itu. Itu menunjukkan bahwa penggunaan Toha dan Yasin adalah ma'ruf dan difahami. Paham ya? Jelas ya? Ya soal nanti ikhtiyat ya ikhtiyat saja, kita ikhtiyat, paham ya? Tapi tetap difahami apa? Tetap difahami. Buktinya jelas kan Toha ma anzalna alaika. Berarti diganti saja apa? Ya Muhammad ma anzalna alaika al-Qur'ana litasqa. Mohon jelas ya. Wal Qur'ani demi Quran al Hakimi kang bijak. Ail muhkami tegese kang kuat utawa kang kukuh. Kukuh maknane indah, bi ajibin nazmi kelawan keajaibane susunan, wa badi'il ma'ani lan keindahane makna. Innaka saat temene sira ya Muhammad wa Muhammad laminal mursalin setengah sangking wong sing diutus. Sungguh termasuk wong sing diutus Allah. Ora sekedar diutus, ala siratin kowe kowe ngatasé jalur utawa dalan mustaqimin kang jejeg. Uti ala iku muta'alliqun ta'alluq bima perkara qabla kang sedurunge iki dawuh. Ai tariqil anbiya, tegese kowe iku sesuai dalane para-para nabi qablaka sedurunge sira. Maknane tariqil anbiya ya tauhid, tegese tauhid, wal huda lan petunjuk. Wa taqidu tinaukiti bil qasami klan qasam wa ghairi lan liyane qasam raddun iku nolak liqaulil kufari marang pengucape wong kafir lagu maring nabi, wong kafir komentar ning nabi napa lasta mursala. Muhammad iku ora rasul. Terus Allah jawab innaka laminal mursalin. Tanzilal azizi kang kowe iku dadi rasul mergo untuk turunan untuk. Keturunan Quran sing aziz, sing tanzilal aziz. Kang Quran iku dadi sesuatu sing diturunno Allah sing aziz. Fi mulkihi, dalam kerajaan wa ar-rahimi kang welas bi khalqihi lan makhluk Allah. Utawi lafat tanzil ku khobar mubtada, khobar mubtada. Ya, karena Imam Suyuti baca tanzilu sehingga dia nerkepnya mubtada. Tapi kira kita akan baca apa? Tanzila. Makanya saya berkali-kali ngaji itu sama guru. Imam Suyuti dia itu bacanya tanzilu, makanya dia nerkep jadi khobar. Sementara kira kita tanzila, maka kita nerkep jadi maf'ul mutlak. Paham ya? Makanya kamu gak usah bingung, lagi kok jadi khobar padahal macane tanzila. Utawa ora bingung mergo ora paham, pilihane loro tok. Ya. Jadi yang jelas Imam Suyuti itu kadung milih rofa, makanya dia nerkep khobar. Paham ya, tanzilu, makanya dia nerkep apa? Khobar. Kalau kita baca kan tanzila, maka itu maf'ul mutlak atau nyimpan kata amdahu. Ayil Qur'an itu kese Quran. Bi khobar mubtada'in muqaddarin. Apa sing kang aran Tanzilul Aziz ya Al-Qur'anu tentu Quran. Quran tujuane litungdzira supaya ngekei peringatan sira bi bil Quran kauman ing kaum muta'alliqun bitanzil. Ma undzira kang ora dikei peringatan sapa abahum bapak-bapak wong akeh lam yunzaru. Tegese ora dikei peringatan sapa wong akeh fi zamanil fatrah ing dalam zaman fatrah. Ya, jadi Quran itu gunanya ya membuat logika yang benar supaya orang itu menghindari kesalahan. Jadi menakut-nakuti itu kalau nggak harus tentang neraka, takut dari kesalahan, takut dari kebodohan. Kan kita juga takut kan punya pemimpin yang salah, takut punya kasus, takut kepleset. Ketakutan tidak harus dari neraka. Makanya saya berkali-kali bilang, saya sering dulu dinasihati Mbah Mun, hak, nek kepengen alim, ojo sering maca tafsir, mari goblok dari Mbah Mun. Maksudnya mari goblok itu gini, mufassir itu manusia, kadang dia itu satu ayat umum, dia mendiktekan ke satu kasus, padahal kasusnya lebih umum. Makanya berkali-kali sama nani umpomo ini, contohnya ini, karena nanti itu mengikat. Misalnya gini ya, saya ulang lagi ya. Dan gayamu kayak wong alim. Ini kan malam 23. Saya itu nggak pernah loh ngitung sengaja. Tapi ini malam 23 kita insya Allah nginjak juz berapa? 23. Ini insya Allah barokah sekali. Tapi rasah arep-arep Lailatul Qadar. Biasa wae. Ora kelas e. Wis ben sing entuk Lailatul Qadar ben wali-wali wae. Kene entuk cipratane wis napa cukup. Lah wong traweh arang-arang njaluk. Iya, kalau kita mintanya dianggap Allah minta, kalau dianggap ngelama. Coba andekan kapasitas Anda itu RT, minta jadi presiden itu ngelama apa doa? Tidak, jawab saja. Ngelama. Jatah kamu untuk azab, kok jaluk Lailatul Qadar, itu ngelama apa anda? Mestinya jalukmu orang untuk azab itu bagus sih. Paham ya? Banyak ulama diajak istisqa gak mau. Banyak itu ulama. Ayo istisqa kita karena sudah lama gak hujan. Kata ulama tadi, jatah kita ini kena hujan batu dari langit. Gak hujan batu sudah bagus, gak usah minta. Ulama macam-macam. Lah, rai-rai ngene iki pantese untuk Lailatul Qadar apa untuk azab? Ayo jawab. Ayo. Ora untuk azab wis bagus. Yo dadi dongane, ya Allah, ampun jenengan siksa, la tu'akhidna. La tu'akhidna maknane njuk Lailatul Qadar apa ora disiksa? Ya makam kita itu masih robbana la tu'akhidna. Iku supaya gak disiksa in nasina au akhtona, kalau kita salah. Kowe kan gak kalau. Wah, sudah salah. Jadi donga in nasina au akhtona sange apikane Pangeran wae ditambahin kalau-kalau kita salah. Kalau kita kan sudah tidak kalau-kalau lagi sudah. Sudah jelas salah berkali-kali lagi. Mbok wong disin. Julak jaluk Lailatul Qadar gak disin. Tapi ya oleh wong Pangeran apikan. Pangeran kan tapi misalnya Pangeran ora aku luwih apikan timbang aku. Dadi soalnya disahno permintaan. Tapi gak dikabulno. Mau disahno tapi ora usah apa? Disahno iku imma an jahlin, jan wong goblok piye meneh macam-macam. Makanya doa paling fair itu ya Robbana dzolamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunan. Makom kita itu di sepuro Pangeran. Sing bener donga wong traweh-traweh lho ning Tuban, ning Jogja wis bener apa innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Ora ana guru-guru kita donga ya Allah anilna lailatul qadar ya Allah, gak ana. Saraku kiai kita ora ana ngajarno ngono, ya pokoke innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Jenengan kan dat sing kathah nyepurane lan seneng nyepuro, himpun jenengan sepuro. Iku wis bagus, udah bagus. Ndelok Lailatul Qadar besok delok srengenge. Terus delok angin. Angger daerah angin daerah Gunung Kidul banter terus aneh-aneh. Mbok wong tahu diri, maksud kula nggih tetep minta Lailatul Qadar tapi tahu tahu diri. Misalnya suwe bar sedekah, puasa bar. Salat 1000 rakaat terus utang mesti saur. Ambek tonggo-tonggo sing mbok dolimi jaluki sepuro. Pas kowe in tenan mergo ngrasa ora dolim, nduk Lailatul Qadar. Tapi kira ngrasa ora dolim wis ujub, sombong. Wong sombong ya ora berhak meraih. Lah terus piye, Gus? Ora piye-piye, biasa wae, pokoke biasa wae. Makom kita kok ora kena adab itu sudah luar biasa. Ora penuh adab piye? Wis ngene iki luar biasa, napa? Luar biasa. Mpun nang ngandel kula. Mesti ngene iki wis keadaan seperti ini terus. Soale dongane mau ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Itu jadi itu sudah luar biasa. Nah, ini kan teruskan dawuh Mbah Mun ya. Misalnya Allah bilang gini, فاتقوا, maka takutlah kamu. Biasanya mufasir ditambahi من النار, maka takutlah kamu masuk. Sebetulnya yang perlu dihindari dari kita, takut itu ya, takut salah, takut bodoh, takut terdolimi, takut mendolimi orang lain, takut hidup tidak ada gunanya. Tapi mufasir tentu milih yang populer, takutlah kamu dari api neraka. Coba misalnya gini, kita nanti masuk surga. Kemudian zaman di dunia kita tidak pernah berkampanye ya atau berkontribusi untuk agama Allah. Coro saya itu isin. Kata Imam Malik, saya masuk surga. Kemudian orang yang mencintai saya masuk surga itu saya malu. Rasulullah juga gitu. Saya sebagai pemimpin umat, saya malu masuk surga dan satu dari umat saya masih masuk neraka. Jadi ulama dulu tuh ketakutannya bukan sekedar masuk neraka, takut malu, takut bodoh, takut keliru, takut. Saya misalnya nanti masuk surga itu malu dengan saya tidak pernah ngajar tafsir Jalalain. Malu saya. Karena kalau tanya Allah, hak kenapa mlebu swarga? Terus dilebokno swarga. Tapi kalau pernah baca tafsir Jalalain kan ono keren. Keren artinya saya pernah mengkampanyekan Quran, pernah mengkhidmai Quran, pernah ngidmai kitab Engkau, ya Allah. Saya pernah ngidmai umatnya Rasulullah, yaitu sampean kabeh. Pernah mulang, pernah sowan. Ya, saya tiap bulan sowan jenengan gak sopan tapi. Mulane kira usah bales sowan rono, malah ganggu aneh-aneh. Kadang santri yo pidol, wis diulang cek sowan. Orang tuh kiai kalau sudah di rumah tuh milik keluarga, biar fair. Bar mulang cek bar assalamualaikum. Terus kiai ini kagok keluargane ku kapan? Mbok yo mikir, bocah ora karu-karuan. Jadi seneng yo dielmoni, napa seneng yo dielmoni. Saya ulang lagi ya. Nah, kata-kata yang ditafsir itu sering tidak mengikat. Makanya kata Mbah Mun, baca tafsir itu dikurangi. Maksudnya dikurangi itu bukan apa-apa. Maksudnya tadi, kalimat yang ditafsir itu tidak mengikat. Yang mengikat itu yang kalimat di Quran. Nah, kalimat Quran itu umum, napa? Misalnya gini, Allah lalu gini. اعدلوا, kamu harus berbuat adil. Lalu adil itu misalnya mufasir menafsir, tak adil itu menyamakan di antara dua orang konflik. Misalnya di MK 01 dan 02 dianggap sama, itu namanya adil. Itu kan dawuhe mufasir. Atau misalnya gini, Allah bilang gini ke saya, hak kan ada di kiai sing adil. Terus adil ditafsiri orang, adil itu menyamakan sesama murid, haknya sama. Nah, tapi bisa saja adil itu di luar itu semua. Misalnya gini, ternyata adil menurut Allah gini. Adil maknanya seimbang, apa? Adil itu maknanya apa? Seimbang. Lalu keseimbangan seorang hamba adalah dia ingat Allah lebih banyak. Karena ini bandul yang benar-benar nyata. Allah itu nikmatnya nyata. Sehingga ketika saya sebagai orang alim ingat saya alim itu karena Allah, dikasih ilmu Allah, dikasih cerdas Allah, dikasih semuanya dari Allah. Sehingga saya itu tidak merasa kumoluhur pada kalian karena semua ini dari Allah. Kemudian Allah sendiri yang memerintahkan, hak kamu harus mengajar. Maka saya ada arep-arep salam templek sampeyan, penghormatan sampeyan, apresiasi sampeyan karena saya hubungannya hanya dengan Allah Subhanahu wa. Itu namanya adil, meletakkan sesuatu proporsional. Itu juga adil namanya. Makanya seseorang itu nggak bisa dikatakan abid selagi belum tahu kalau ibadahnya من الله. Jadi misalnya ke ibadah tok. Ternyata kamu yakin itu ibadah kamu, amal kamu, itu belum abid. Abid hakikat adalah الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن. Ketika kita sujud yakin, ya Allah, alhamdulillah jenengan menakdir saya sujud. Saya sholat, alhamdulillah engkau menakdir saya sholat. Sehingga من الله dulu pikiran itu, semua kebesaran kemendahan hari ini من الله dulu. Baru setelah من الله kita yakin بالله. Setelah بالله juga yakin إلى الله. Misalnya gini, إلى الله itu. Setelah saya ngajar tafsir Jalalain, kepentingan saya satu. Hamba-hambanya Allah menjadi tambah mencintai Allah. Tidak mencintai saya, enggak penting sama mencintai saya. Makanya Imam Syafi'i tiap ngajar bilang begini. وددت أن الخلق تعلموا هذا العلم ولا يحمدونني. Saya senang kalau kalian belajar fikih sama saya, tapi kamu tidak usah muji saya. Jadikan fikih ini alat taqarrub kamu kepada Allah. Itu namanya minallah wa ilallah. Itu adil. Tapi adil yang dijelaskan ulama beda-beda tadi. Ada mengatakan adil adalah proporsional antara murid, antara keluarga dan murid. Meskipun kamu senang mulang, jangan nelantarkan keluarga, itu tidak adil. Itu kan versi, no? Maksudnya Mbah Mun, kamu jangan terjebak versi-versi dalam tafsir. Paham ya? Karena Allah hanya ngendikan i'dilu huwa aqrabu. Paham ya? Tapi kan penjelasan adilnya orang versi. Paham ya? Ada yang nulis adil adalah meskipun mimpin masyarakat ya ingat keluarga. Karena sing tukang wayo oleh nafsir adil, adil adalah karena laki tidak cukup istri satu, maka ya kan yo repot nanti. Tapi kalau kadung kadung istrinya tiga atau empat, adil adalah harinya sama meskipun janda dan perawan. Jadi sing lanang gak adil adalah proporsional. Sing wis suwi dikumpuli dikurangi. Yang baru ditam. Ya mungkin kabeh enggak kalau nuruti. Mungkin enggak? Ya, tapi itu kan versi, nama? Maka kata Mbah Mun itu memang sebaik, saya itu merasakan, saya sebagai mufasir merasakan, memang saya kan sering baca Jalalain beda dengan tafsir Munir, nanti beda dengan tafsir Qurtubi. Saya beri contoh misalnya. Dan kamu pasti salah jawab ini. Kalau kamu benar, berarti ya alim tenan. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taqsuru minas shalah. Orang kalau pergi itu boleh enggak ngqoshor sholat? Enggak, jawab saja. Boleh kan? Ngqoshor sholat itu apa? Misalnya sholat asar empat jadi berapa? Dua. Kalau isya jadi dua. Kalau subuh? Enggak, ya sudah maju lah. Maghrib? Enggak, kan yang bisa diqoshor hanya berapa? Yang rubaiyah, yang apa? Berarti kamu yakin an taqsuru minas sholat artinya empat jadi dua, yakin? Enggak, jawab saja. Yakin. Nah, itu termasuk orang pinter ya. Berarti ilmu lagi sak trip. Ya. Sebetulnya kata Imam Qurtubi enggak. Ayat itu kan hanya bilang gini, kalau kamu bepergian maka kamu boleh menyendak sholat. Qashru itu memotong. Dari aturan yang dulu empat menjadi dua. Sebetulnya ada hanya itu tok. Aturan tidak boleh membawa najis menjadi boleh. Aturan harus tumakninah menjadi tidak harus tumakninah. Misalnya kamu sholat dalam keadaan perang, wajib tumakninah apa boleh sambil lari-lari? Boleh sambil lari-lari. Boleh gak ketika perang kamu sholat sambil menghadap tidak ke kiblat? Boleh. Makanya an taqsuru minas sholat maknanya apa? Jika kamu pergi, maka dalam konteks itu kan perang ya. Ayat itu memang konteksnya perang. Wong in khiftum ayyaftinakumul ladzina kafar. Jika kamu dalam keadaan perang, maka boleh memangkas apa yang pernah wajib dalam aturan sholat. Paham ya? Empat menjadi dua. Keharusan menghadap kiblat menjadi tidak wajib. Membawa najis sholat sah enggak? Enggak kan? Tapi kalau dalam perang, kemudian pedang kamu ada najisnya, boleh dibawa enggak? Boleh. Jadi maknanya taqsuru a'ammu min ayyakuna qasra sholat wa a'ammu min ayyakuna wajibati sholat yang sekarang enggak wajib. Semua itu namanya juga meringkas kewajiban. Berarti nak mana nih, Jika kamu dalam keadaan perang, maka boleh memangkas sesuatu yang dulu wajib menjadi tidak wajib, yang dulu haram menjadi boleh. Tapi mufasir menyontohkan qasru sholat hanya empat menjadi dua. Dong ya. Oh ya, nek alim ngono tenan wis dokter tafsir sah. Engko tak iku wisuda dhewe. Tapi ora perlu orang lain ngakui. Jadi itu contoh kecil. Jadi mufasir karena kebetulan dia tahunya hanya qasru sholat itu empat jadi dua, dia itu. Padahal di tafsir lain diterangkan qasru itu artinya menyingkat atau mencendak atau memangkas. Dulu wajibnya sholat itu nggak boleh bawa sesuatu yang najis. Tapi kalau sholat dalam keadaan perang dan pedang kamu ada darahnya, boleh nggak dibawa? Boleh. Bahkan Allah menyuruh dibawa. Dan boleh nggak madhep kiblat. Fa in khiftum farijalan aw rukbana. Lagi fa idza amintum fadhkurullaha kama 'allamakum. Ketika keadaan aman baru sholat sesuai standar. Nah, berarti kan ada qasru sholat, ada pemangkasan aturan sholat. Kayak misalnya begini. Dalam keadaan normal, boleh nggak kamu motong pohon pisangnya tetangga tanpa izin? Nggak boleh kan? Tapi misalnya ada banjir bandang, kemudian kamu bisa selamat kalau motong itu, wajib izin apa malah haram izin? Haram izin, harus kamu langsung potong. Karena kalau tanpa begitu kamu tenggelam. Dan yang punya wajib meridoi. Kalau nggak meridoi, disalahkan sarak malah. Paham ya? Jadi ini penyolongan yang wajib. Tapi tak sebab potong kayak ngelangi kan, terus gedangnya mbok pangan, itu berlebihan. Karena Allah memaklumi hanya untuk ngelangi. Jebule wis menisan lah itu di luar izin syariat apa? Di luar izin syariat. Itu melampaui batas itu. Syaratnya boleh itu غير باغ ولا عاد. فمن اضطر itu darurat, syaratnya غير باغ ولا عاد, dan tidak boleh melebihi batas. Ora ape ngethok gedange jupuk sik, sing mateng dipangan terus dikethok. Ora oleh. Paham ya? Jelas ya? Makanya kalau ngaji tafsir ya saya kan berkali-kali ada makna di tafsir Imam Suyuti saya tambahi umpamanya ini. Maksudnya umpama itu supaya contoh itu tidak mengikat. Jadi yang disebut beliau itu satu dari sekian potensi ribuan contoh. Ya kayak tadi misalnya أن تقصروا من الصلاة. Itu umumnya ulama membayangkan qasru sholat yang empat jadi dua. Padahal enggak, maknanya meringkas aturan dari wajib menjadi tidak wajib. Bahkan sebagian aturan itu dikatakan haram, tidak haram. Itu tadi misalnya bawa najis atau teman kamu mau dibaca orang kafir, terus kamu bilang, "Hei, hati-hati," itu tidak batal kalau dalam sholat شدة الخوف. Paham ya? Jelas. Wis maju lah, malam 23 Lailatul. Aku wis gumun mbek wong-wong, bingung ora ilmune wong-wong. ما أنذر آباؤهم أي لم ينذروا tegese ora den kei wedi sapa ngakeh في زمن الفترة ing dalam zaman fatrah. Ya sama seperti ini. Orang tidak mendapat إنذار tuh في زمن الفترة, zaman enggak ada rasul. Tentu tidak hanya itu tok. Ada rasul tapi orang itu jauh dari komunitas ulama. Itu juga termasuk orang yang tidak mengalami إنذار. Jadi tidak mengalami إنذار bisa di zaman fatrah atau sudah ada rasul tapi dia jauh dari ulama atau jauh dari komunitas Islam. Itu juga komunitas yang tidak mengalami إنذار. فهم mongko te wong akeh القوم iku غافلون lali kabeh عن الإيمان saking iman والرشد lan bener. Ya, contoh paling gampang tuh nak dawuh yai mesti bener itu loh. Kalau kamu ngaji tafsir Jalalain يا أيها الناس اعبدوا ربكم. الناس biasanya tafsirkan kufaru Mekah, napa? Padahal di situ nas semua manusia apa kafir Mekah? Semua manusia. Cuma konteks dulu karena Nabi orang Mekah dan zaman itu yang diberi peringatan orang Mekah, Imam Suyuti bilang kufaru Mekah. Lah seperti itu kufaru Mekah mengikat apa enggak? Enggak kan? Enggak, karena yang dituruni Quran yo كافة للناس. Tapi يا أيها الناس di Jalalain sering ditulis apa? Kufaru Mekah. Lah, seperti itu tidak mengikat. Itu contoh saja apa? Contoh saja dalam konteks zaman itu. Paham ya? Jadi banyak, makanya tafsir itu sebenarnya agak ngikat. Ya tapi yang ngomong gitu harus orang alim. Kalau kamu yang ngomong malah kacau. Kemudian ngomong sombong, maksudnya kan manusia, saya juga manusia. Ngapain saya harus ikut? Ya sarap itu. Iku ora wis sombong saraf napa? Wis sombong saraf. لقد حق temen-temen فهم لقد حق temen-temen nyata apa القول apa titah أي وجب tegese wajib manane nyata على أكثرهم ing atase akeh-akeh wong akeh بالعذاب. لقد حق temen-temen dadi nyata apa القول apa titah anane azab. أي وجب tegese wajib apa azab على أكثرهم بالعذاب فهم mongko te wong akeh لا يؤمنون ora iman sapa wong akeh. أي الأكثر tegese te akeh wong ora iman. Zaman iku maksud. Ya, maksudnya zaman itu. Tapi jeng ben nggih mboten ngerti. Tapi yang mungkin Ba'da Isa itu semua orang iman, tapi ya banyak yang setelah iman itu tidak bermanfaat lagi karena wis napa matahari terbit dari napa barat. حين لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل. إنا satemene ingsun جعلنا ingsun في أعناقهم. Ing dalem gulu-gulune wong akeh tak gawe أغلالا ing belenggu. بأن يضم kamar بأن تضم kamar ento dewi kumpulno إليها maring أعناق apa الأيدي tangan. لأن الغل karena satemene ghil iku يجمع iso ngumpul apa ghil اليد ing tangan إلى العنق maring geger maring napa gulu gulu guri lho jenenge عنق. Wong Arab nak darani kene iku عنق, nak darani kene iku نحر. Ya jare wong Arab, ya kene iki عنق, kene iki نحر. Lah gulu niku ngeten, tangan didakok teng napa? Napa? Gulu. Napa jenenge jenenge? Jithok niku jithok niku. Sing guri. فهي mongko te tangan أي الأيدي ku مجموعة den kumpulno إلى الأذقان maring dagu. Niki lho jenenge dagu. جمع ذقن وهي مجتمع اللحيين. Kumpule dua dagu atau dua wang nek cumanan. فهم mongko te wong akeh مقمحون iku dadi bunder sapa wong akeh. Manane رافعون ngangkat wong akeh رؤوسهم ing sirahe wong akeh. لا يستطيعون ora iso mampu sapa wong akeh خفضها ing ngendekno رؤوس. Menen dimaksudi وهذا uta iki تمثيل mau bayangan, mau tamsil gambaran. Mulane kula gumun mbek ulama riyen. Tak contohno ya, nak ulama dhisik ku top. Wong dhisik nak darani mlebu neraka diglundungno. Wong kafir sok ben diglundungno ning. Neraka. Iku yo pancen ngalim tenan wong dhisik. Mergo gambarane ngene, ora usah mbok praktekno sok ben, praktekno saiki wae. Nak praktekno sok ben kowe sok ben mlebu neraka. Dadi ngeten, wong nak lungguh ngene, wong Arab nak darani iki ason-ason. Terus ngeten. Ngeten. Niki kan niki jenenge apa? Dengkul. Dengkul itu kena dagu, terus tangan kena jithok. Dadi ngeten. Jadi wong wis dalam keadaan bunder. Paham ya? Lah, mulane malaikat karek nyaduk terus gludung-gludung ngono. Paham ya? Jadi mergo yo napa? Dengkul nemplek dagu, paham ya? Tangan nemplek jithok. Terus ditaleni. Paham ya? Terus ya karek gludung dong, mulane wong kuno nak darani mlebu neraka iku. Oke, bayangno saiki sok ben ra usah, gak usah mlebu maksudnya, paham ya? Mulane ape mlayu ora iso, wis posisi ngono, paham ya? Sebenarnya ra usah delok, maksudnya itu praktekno saiki. Menang delok lho. Lah, dawuh Imam Suyuti والمراد te kang den kersakno iku أنهم sak temne wong akeh لا يذعنون iku ora tunduk sapa wong akeh للإيمان maring iman. ولا يخفضون ana ora tunduk sapa wong akeh, ora ndilukno رؤوسهم ing sirahe wong akeh له krana iman. Ini tapi dawuh Imam Suyuti. Tentu tidak semua ulama sependapat. Jadi cara Imam Suyuti, semua yang dikatakan Quran ini muktamsil. Artinya mereka tidak tunduk, maknanya tidak menerima iman. Ya, tapi itu cara Imam Suyuti. Ulama lain yang mengatakan tidak, memang orang kafir ketika masuk neraka dalam keadaan seperti itu dan digeludung, digeludung. Ya tidak apa-apa, sama-sama benar. Ya sama-sama benar karena ya Quran itu milik milik bareng ya, milik bersama. Jadi apa ya? Kan banyak kalimat kayak tadi mengqoshor sholat, meringkas sholat. Empat jadi dua yang meringkas, paham ya? Dari aturan ketat menjadi agak longgar juga meringkas. Jadi semuanya namanya memotong apa? Memotong dari empat menjadi dua ya memotong, paham ya? Dari aturan wajib menjadi tidak wajib juga memotong. Nah, itu kan sama-sama benar. Lihat nanti konteksnya. وجعلنا lan gawe sapa ingsun من بين أيديهم saking ngarepe wong akeh سدا ing tutup. ومن خلفهم saking gurine wong akeh سدا ing tutup. بفتح السين سدا وضمها lan dhommai sin سدا في الموضعين ing dalam panggonan loro. فأغشيناهم mongko ngekeki gelap ingsun ing wong akeh فهم mongko te wong akeh لا يبصرون ra ningali sapa wong akeh. تمثيل iki ya contone أيضا لسد طرق الإيمان maring ketutupe dalan iman عليهم ngatasé kufar. Nak cara Suyuti kabeh iki mau tamsil. Dadi ngene. Dari depan kami kasih tutup, dari belakang kami kasih tutup, kemudian mereka saya kasih kegelapan, maka mereka tidak tahu. Maknanya apa? Dari arah depan yang mereka nggak ngerti pentingnya iman, dari arah belakang yang mereka tidak ngerti pentingnya iman, maka mereka buta, artinya tidak iman. Itu dari Imam Suyuti. تمثيل أيضا ini hanya perumpamaan لسد طرق الإيمان, yaitu tertutupnya jalan-jalan iman. Tapi ulama lain mengatakan ya ndak, memang pernah ada peristiwa di mana orang kafir ngepung Rasulullah dan mereka dari depan matanya dihalangi, dari belakang dihalangi, sehingga ketika Rasulullah keluar mereka tidak melihat. Itu ya nyata. Ya jadi makanya ngaji ya. Jadi ben keren. Oh, ini ada sekian tafsir, terus kowe ngomong kan kayak wong alim keren. Nah, takoki kata siapa? Ono rekamane. Tapi yang ora ngaji dhewe. Nah, takoki kata siapa? Ada rekamannya. Lah, nek aku takut ada kata siapa, Gus, tak dudono kitabe. Lah, nek kowe dudono rekaman. Iku apik, zaman akhir ngono wis maju. Pokoke sing rido kan. Enak kok, Kang, jadi orang alim enak. Nanti itu jadi orang alim ya rugi. Tadi nanti kan gitu. Syekh Abdul Qadir masuk surga. Entah ini gelombang kedua dan para penggemarnya. Jadi akhirnya sing alim tenan yang mlebu swarga, sing kedua apa? Dan para penggemarnya. Iku ora usah alim, Kang, cukup penggemar. Jadi aku sebenarnya ya rugi kan. Gus Baha masuk swarga kedua dan para penggemar. Waduh. Terus jebule padha ae. Iku saking rahmane Allah. Kenapa? Kan masyhur itu hadis itu. Rasulullah itu ada sahabat nangis, gak bisa tidur nangis. Berhari-hari gak bisa tidur nangis. Hanya karena ingin punya satu pertanyaan. Lama-lama ketemu Nabi, "Ya Rasulullah, saya sudah berhari-hari gak bisa tidur, ingin menanyakan ini tapi tidak berani. Coba kamu tanya saja." "Ya Rasulullah, saya ini kalau mati, engkau kan suatu saat dipanggil Allah, saya tidak ketemu engkau. Makanya mumpung sekarang saya tak melihat wajah engkau sekuat-kuatnya, sepuas-puasnya." Kata Nabi, "Ya." Terus, "Kenapa?" "Ya kalau engkau di surga, saya di neraka kan nggak ketemu lagi. Atau kalaupun kau di surga kan kelasnya beda, kan tidak ketemu lagi. Jadi kemungkinan dua-duanya itu tidak ketemu." Kata. Karena tadi bisa aja ya, artinya Nabi karuan di surga, saya di neraka tidak ketemu. Atau engkau di surga, saya di surga pun beda kelas, ya nggak ketemu. Terus kata Nabi, tidak begitu aturan mainnya. المرء مع من. Ahabba. Orang itu sesuai yang dia orang bersama orang yang di.